Lagian dino minggu yo, penak emang endi yo. Ih, aku njaluk jalur nang galah, tak cek itulan gelem ora yo. Ayo, iki dina minggu, ayo dolar mang kafe. Lah mal nekon-nekon kafe-kafean. Heh tangi malah. Wis ayo tangi, tunggu jus wae orang-orang larang. Tamunya kurang duit lo mal. Wis nggo duit cek nang bae ra apa-apa. Wes aku tak njuk duit kek enek 2000 kene. Ya wes aku tak balik ganti sik karo njaluk duit karo bapakku. Awak barang ganti juga. Yo. Aku tapi gorong dua-dua rong ewu mal. Ora apa-apa lah, aku barang mbek gorong dua-dua rong ewu, mengko urunan wae lah. Ya wis ae mangkat. Kira-kira larang-larang ngerayu, malu ngono? Paling ngora lah, enggak?
wes rono mal. Ayo nggak mlebu. Biar pesen apa? Bala, larang-larang teman. Turun, Mal. Waduh, ini jusnya regane 5.000-an ini enggak? Waduh, setengah indah lah ya, Mal. Biar pesen apa? Tuku setengah oleh ora sih? Ya iso wae, tapi gelasnya gelas cilik. Iya enggak? Ya wis lah, Mas, enggak apa-apa, tentu ambil. Ya wis lah, Mas, ora apa-apa. Ya wis tunggu ya. Iki jose. Ayo Mal, ombe. Ngopo Mas? Wes, kowe coba barengan. Kita gak siji meneh. Sun banget yo, Mas. Yo, wes gak diombe. Enggak, zaman saiki saya enak wong apik yo enggak. Yo, Mal. Ayo diombe. Sentek enggak? Kayak wis adan, ayo bali salat. Mas. Entake kabeh piro? Wis kuwi rezekimu, ora usah bayar. Dongakne wae rezeki ku lancar yo. Mas, pun yuk Mas. Yo, hati-hati. Yeah.
Iqbal dise, Iqbal enggak ngono lho. Piye lho? Woi, ngono. Hoi, enggak? Woi, woi. Hoi, enggak? Woi, woi. Aduh, guyu enggak. Aduh. Woi, lo ganti pemain lo. Enggak. Woi, enggak? Woi, woi. Kan guyu meneh. Enggak, madep dulu. Enggak. Ya sesuai, tapi gelasnya gelas cili. Enggak. Oh, tunggu lah. Ayo malam, Be. Tunggu yuk. Enggak.